ora apa-apa ya. Agak maju saja ya kakak ya. Mas mic satu lagi, mic kabel hijau. Cek Pemuni. lagi Langsung parkir aja mbak. ini parkir apa ngomong. Oke. Parkir Artis ya, artis ya. Adik-adik. ayo pinggir dulu ya, pinggir dulu untuk ketutup kamu loh. Pinggir. 2000 ya mbak ya. 2000. Mangewu saya, mangewu mas. Mangewu. Oh iya, mangewu. Oke, ucapkan dulu selamat malam semua. Selamat malam. Iya, selamat siang. Selamat siang no. Selamat siang semuanya. Lah biasanya begini loh mas. Lah iya. Ini desa Templek, dusun templek. Dusun ya? Iya, dusun templek. Bersih dusun templek. Bersih dusun. Semoga tambah resik ya. Amin. Jaya selalu. Amin. Warganya belum ngumpul semuanya ini ya? Oke. Putih. Pilih Mas Dion. Mas Dion. Engkau aja dipindah, kalau pas istirahat engkau aja. Nah. Kita kasih lagu terbaru mas ya. Iya no, harus terbaru no. Harus terbaru. Ini gawe SIM tak Mbak Dit? Belajar belajar mobil ya? Apa ya. Saya ini kena tukang parkir kalau tolong. Putro Biromo ada kasus apa? Bisa. Sama aja. Mungkin dari panitia kita joget bareng-bareng, monggo dipersilakan ya.
suwun kakak. Saya aturkan ada Kak Sasa Okta dan juga ada Kak Gita Florencia bersama Turunggo Putra Birowo. Kayu dia gue apa aja. Wes. Kok sing ketemu ganti. Ganti apa? Oh. Ini sugeng sonten nggih. Saking kadang-kadang pemecut sektor timur matur suwun sing nek warung rene ayo. Ayo ta. Oh ya, merapat ya Kak. Merapat kene kaya nek warung dhewe. Oh ya lah iya Mas Sampong. Pemecut sektor timur tak sebutne lah kowe. Ono. Kan Mas kamu Sampong. biasanya dolannya ke pawon-pawon gajah saiki mudun dolan. Mas Sampong Nek kae non, parani cacah ning ngene warung-warung. Sauni por. Nek parmi ya lho. Nek pari iki rene, pari gelek pari. Rene ya. Oke. Ini ada permintaan lagu enggak? Boleh, Ada boleh. enggak? Ada permintaan Apa lagu. Mas? Bocah loro. Oh iya. Bocah omong karo aku di lho, Kak. Ora anakku gak meten bocah loro. Kresek. Kuat ora ana lho Mbak Dit. Bocah loro kuat ora? Lah iya, lek modelane ngene iki Mbak Om, kresekmu mang endi? Hah? Oh iya nek kono. Kresek. Mas, Apa? Mas Yan, nek koperku Mas Yan. Iya. Ini apa-apa. Ora apa-apa. Langsung ya. Langsung ora apa-apa. Oh iya dah. Oh iya, bot-bote golek dhuwit, ya sing sabar hari. Nah iya, ya iki ya. Heeh. Oke. Mas juga boleh moga naik ke atas dan juga rokoknya harus parkir ya Mas ya. Heeh. Oh ya, penjulur riyen ya Mas ya, sebelah kanan dulu. Mungkin dituruti yang depan. Ya, nanti sebelah kiri kita Ya. tawani bener. Oh, wis tok adil tenang ae. Kanan kiri depan belakang mburi ra usah. Jadi tribun yang di tribun juga hati-hati ya. Oh iya. Oh iya. Awas jatuh ya nanti ya Mbaknya ya. Kok enek ya. Kok enek. Ya roda ya. Mangga. Suka wong gendeng tuh kayaknya enggak. Turun kamu terlebih dahulu. Saya di sini.
Kiri maupun Apa? depan. Apa? Bunga. Bunga. Piye, Kak? Ingkang pundi RT 4? Oke. RT 4 yang pundi Bapak Ibu? Monggo mriki. RT 4 ya. RT Saking 4. RT 4. RT 4. RW 3. Monggo RT 4. Monggo. Monggo dari RT 4. Tidak Sudah ada. 1 2 3 hangus. Oh ya, dari RT 4 hangus ya. Hadiah dilempar ya Mas ya. Hadiah dilempar. Karepku dhewe harus apa? Mana? Langsung yang mangga. Ya. Oh ya. Oh boleh. Piye? Se. Piye le? Wong manis piye? Iki nek gege bapake sing request jombangan wingi ya. Iya, tunggu. Wong manis teh wong. Aku Oh, ya, apa? jombangan lah. Lali gak? Aku sing iso mandi aku nek sumpah. Pipi lagi. Wong manis sembarang, penting sing nyanyi wong manis ngono to, Pak? Lho. Gadis manis Kalimantan pripun, Mbak? Piye? Nggih. Oke, matur suwun. Yang wong manis. Ya, wong manis. Iki manis, wong manis. Gadis Wong manis. manis ya. Ya, boleh. Mangga. Wong manis ya. Gage Mas, gage. Iki dino manut aku. Ya.
ngantos riyen nggih mangke malih. Terima kasih kakak-kakak. Turu mesti. Lah cowok ati kaya ngono. Alah. Alah. Kita entit. Mbak Gita dan beroknya. Sesi kok iki lho lah. Gendut iki kok iso kaya ngono to? Tangane kok nyambi-nyambi to. Kayak mikir. Kayak mikir satu nih. Asyik. Ya, aja kuwi gampang meteng rasa. Iki gampang meteng rasa. Iya. Nah, nyobawan. Piye enak. Kemis ya. Engko tanganmu gak usah mau isui ya. Gak usah mau isui tanganmu. Lah ya jaluk ora iki. Nek Jaluk salah ora. satu. Loh, apa mau sing mbok nyanyi ini mau lagune apa ya? Ayo. Jawab. Ayo sing nyanyi mang sapa? Ayo. Ayo, sapa wi mau ngene hiwang iki Jawab sapa? sapa? Ayo. Nah. Kasetian. Kesetian Kasetian. Sutermi. Ngawut iki jeneng makku. Piye iki sidane apa? Gilane. Ayo duet kan gendut ora apa-apa, Ndut. Gendut lah. Sing mbok nyanyi malah Ndut. Lah iya to, Ndut. Mana lho, Ndut? Apa-apa. Aku boleh iso turu, Dun. Jarno ya wis iki ya Ndut ya. Iki mek salah jutok to Ndut. Ora go putra Birawa lho. Iki. Ya. Terima kasih Terima sekali, kasih Bapak. ya. Iya. Saya kebayang kewan-kewan buri metuse ya Mas ya.
kita